mingkar mingkur ing ukara agar ana karenan marati siwi sinawung res mineng kidung sinuba sinu karata mrih karatata pakaratine ngilmu luhur kang tumrap ing tanah Jawa agama ageming aji kurang apa aku iki dadi wanita kurang apa aku iki goni tresno sliramu ati tatu wis ra bisa Padi Agung Pangaksama sagung para tamu sesukan kasih sawetawis nyuwun wedal kirang langkung gangsal menit kemasung pakurmatan wontenipun adan sembah salat Isya. Apabila mangke paripurna adan sembah salat Isya mangke kepareng
Kala saya akan malih nggih sesukan dun, kala dun.